Anjir, pripun? Ya nyong takon karo wong sing wis gedhe tua. Nyong iki gedhe tua. Nyong arep takon. Nek cara-caramu, caramu, cara kamu mulai bojo sing kepriwe? Nek kula. Ya. Nek kula niku sing manut, Pak. Terus nggih manut mawon niki. Manut priwe? Lah, niku sinten sing gampang diapusi janjang. Salajengipun niki Adi Coro ingkang sampun panjenenganan kula tengge-tengge Adi Coro Maido Hasanah Gus Ulinuha saking Cilacap kalajengaken doa sak mangke Gus. Monggo dumateng Gus Ulinuha kasumanggaaken wekdal sak cekapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghiri muhajjalin al-tahirin gammin fi'atin qaliladin ghalabat fi'atan kathratan bi'idhnillah wallahu ma'asabirin subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim hasbiyallahu la ilaha ilahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arashil azim bismillahirrahmanirrahim subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir wa qala aydan man taraka waladuhu jahil kullu dhanbin 'amilahu 'alayhi amma ba'd hadratal muhtaramin wal mukarramin para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya yang saya ta'zimi yang saya hormati ngersanipun Romo Kiai Nur Alamsyah keluarga besar wonten ing sesepuh napa dene para imam masjid imam musala wonten ing mriki khususipun wonten ing Gribik kulon ingkang tansah kula hormati kula ta'zimi ngersanipun keluarga besar ranting mriki Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekanita Ibnu IPB NU serta jajaran pemuda-pemudi Karang Taruna Prigi Nopo Teni Gribi Kulon yang saya banggakan Mboten kata lomban ngersanipun poro sesepuh pini sepuh aji sepuh kesepuan ingkang pono ing pamawas lebtu ing pitutur tan sakulu hormati ngersanipun Bopo Camat Bopo Ishak Selan Sedoyo poro pepundin montering Sigalu. Ingkang tansah kula hormati ngersanipun Bapak Rehuno selaku Kepala Desa Pak Lurah yang saya hormati Pak Lurah Prigi dalah sedaya perangkatipun pamong perjanipun yang saya hormati jajaran panitia yang saya hormati lan sedaya para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat rahimakumullah Allahumma marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bi qaulina Alhamdulillahi Rabbil Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan di yaumil qiyamah kelak amin Allahumma Allahumma salli ala Muhammad ya Rabb
Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rab. Wajib percaya pangeran siji أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد satu, nomor dua. Kita lon-alon bahas sesuatu sing sepele bae. Nggo sing ngapot-apot urusane karo Rama Gaya Nur Alamsyah. Gimana nggih? Kali kula sing sepele, simpel, sederhana tapi sing kadang kala sok dadi disepelekna. Barang sepele memang terkadang disepelekna. Lagu saking para wali, saking para sunan, lagune ilir-ilir.
Kalau dulu bocah-bocah waktu krungu lagu ilir-ilir, kue hanya sekedar tentang lagu dolanan, urung weruh maknane apa. Ibune apal mboten? Ler ilir, ler ilir tandure tak ijo royo tak sengguh cah angon penek no lunyu lunyu kanggo baso dodot iro kumitir bedahing dondomono jeluma kanggo sebo mengko mumpung padang rembul mumpung jembar kalang yo surah oh surah sama ge. Ja. Bon, sehat Mas? Gondrong janda. Sami. Ki gondronge gondrong Ja. Ge. Kembali ke laptop pengajian. Ibune apa liriknya sikit dilagokna? Nganggo lagu sing modern apa sing tradisional, Bu? Taparingi sing tradisional dulu karena ada iki gareng apa Petruk? Petruk, karena dhuwur kaya nyong. Petruk. Iler iler tandure waso miler ta ijo royo royo sanggup penganten anyar bocah angon penekno blimbing kuwi lonyo-lonyo penekno kanggo mbaso dodot irong dodot irong kumitir bedah ing pinggir tontomono jeluk metono kanggo sebo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar yo sore oh surat sing gendring siki sing pake modern lagune Joko Tingkir dene ngombe dawet Joko Tingkir wali Jawa ampun ngombe dawet ya walaupun dawet ngerti nyong ngerti dawet Banjarnegara ngerti dawet ayu dawet Banjarnegara segeranya selegi apa iya dawet ayu dawet Banjarnegara iya mulane wingan sing takon masulin aja apa menurut sampean tentang lagu Joko Tingkir ngombe dawet ora apa-apa. Apakah menghina mboten? Apakah ngece ora? Apakah kemudian menghina memberikan elek-elek kepada para petinggi, para pejuang kita mboten? Joko Tingkir itu nama paraban. Joko Tingkir nama aslinya Mas Karebet Sultan Hadiwi Joyo. Terkenal Joko Tingkir. Ngombe dawet, ndak masalah wong dawet anu barang enak. Dawet barang halal, masalahnya bukan di situ. Masalahnya adalah ketidaktahuan yang ngarang lagu, kemudian menjadikan itu sebagai dimainkan oleh anak-anak kecil nggo lagu dolanan. Misale Pak Rehono ngombe dawet. Apakah boleh? Boleh. Wong nyatane Pak Rehono ya juga seneng dawet, enak, tinggal leber gizi, murah regane, enak tur bergizi, jos. Kata-katanya benar-benar Pak Camat ngombe dawet nggih
Pak Rehono ngombe dawet. Nggih, yang salah adalah ketika dijadikan lagu dolanan, gotolanan bocah-bocah. Pak Lurah lewat, Pak Rehono ngombe dawet. Ki bocah ngenyek teman, kan gak seperti itu. Walaupun kata-katanya benar, tidak ada yang salah. Joko Tengger ngombe dawet, ya benar. Umpama nggo lagu, yang jadi masalah adalah ketika nama tokoh dijadikan lagu, sayangnya lagu dolanan, bukan lagu untuk mengenang sejarah beliau. Contohnya lagu Jenderal Sudirman anak dewek, lagu R.A. Kartini anak dewek, untuk apa? Mengenang sosok. Lah ini kan not anopo menjadikan lagu dolanan tapi pakai nama tokoh. Joko Tingkir itu nama paraban. Ngombe dawet enggak masalah. Yang jadi masalah adalah karena ketidaktahuan kita akan sejarah siapa Joko Tingkir. Godolanan bocah-bocah. Joko Tingkir wali Jawa aja ngombe. Sarang-sarang sing semangat mugo-mugo berkah sigalu berkah wonten ing mriki. Allahumma. Nadane Mas Joko Tingkir wali Jawa murid Kanjeng Sunan Kalijaga wis masyhur ing Nuswantara ya dadi wali ya dadi raja ya dadi wali ya dadi raja sareng Joko Tingkir wali Jawa murid Kanjeng Sunan Kalijaga wis masyhur ing Nuswantara ya dadi wali ya dadi wali ya dadi raja Joko Tingkir wali masyhur Joko Tingkir pangkate dhuwur Joko Tingkir raja luhur muga sigalu katularan makmur muga sigalu katularan makmur shalatullah salamullah ala qahya rasulillah shalatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin Godong jati cecel pinggire desa priki berkah rejekine godong mahoni godonge munggur warga priki muga tambah makmur desa priki muga tambah makmur godong jati godonge bayam desa priki urip bayam tentrem godong jati godonge menor desa priki berkah panjang umur desa priki mesti tambah makmur shalatullah Muhammad. Alon-alon kita bahas sedikit demi sedikit lama-lama jadi buku tentang lagu tilaran para wali yang hanya sekedar dolanan tapi ternyata kalau kita gelem kersa memahami pelajaran yang luar biasa. Nomor satu ilir-ilir. Ler iler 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 itu maknane kipas niki iler kipas ilir niku kipas niku ilir niku kipas niku ilir iya ilir niku ya kipas niku ya monggo gendeng sarang-sarang monggo ilir niku wes ilir niku sebuah simbol ibu ngasto ilir ngasto kipas piti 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 nah
Apa maknanya dibalik itu? Mengajarkan tentang koyo kipas, peristiwa horizontal kanan kiri. Cara Isra Mi'raj adalah minal masjidil harami ilal masjidil. Seandainya Allah langsung mengangkat Nabi langsung ke Sidratil Muntaha, bisa-bisa saja. Saged-saged mawon. Sami mawon. Pokoknya Mbah kami kentuk tawon. Bisa saja dari Masjidil Haram ilal Sidratil Muntaha, sanggup Allah. Tidak ada yang tidak mungkin bagi Gusti Allah. Allah Maha Kuasa, Allah Maha Perkasa, Allah Maha Segalanya. Sekalipun Allah langsung mengangkat Kanjeng Rasul langsung tang Sidratul Muntaha, sanggup Allah. Tapi pelajaran bagi kita, minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa, lebih dulu sebelum tindak tang Sidratul Muntaha, Gusti Allah memperjalankan Nabi kita Muhammad antarane masjid ke masjid, antarane dunya ke dunya, antarane tempat ke tempat. Lebih dulu perkara dunya, baru perkara urusan akhirah alam yang lain. Apa maknanya? Wong ibu ndonga be Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina azab. Coba diangen-angen dari doa itu, dari doa itu. Yang pertama diucapkan ben mulia nang akhirat apa nang dunia ini disit? Robbana du pangeran kula atina fid dunya hasana parengono nang dunya hasana kebagusan. Nembe wa fil akhirati nang akhirat hasana kebagusan. Berarti ibu nek ndongan nang Banjarnegara nyatane ndonga bagus, urip nang alam dunya disit, nembe nang akhirat sing bagus, bagus. Nggih napa nggih? Moko arti walik Rabbana atina fil akhirah. Tapi apik nang dunya disit Rabbana atina fid dunya. Berarti nek cara ibune kula tertakon, "Bu, cara-cara niki donga mau, cara ibune penting mana? Dunya karo akhirat?" Penting di, penting dunya apa penting akhirat? Penting akhirat. Melarat nang dunia ora apa-apa berarti ya. Kalau jenengan takon gali kula tak jawab, Mas Ulin, aku bertanya, kemunainya? Pak Camat, kula jane kaya niki Pak Camat, angger bocah siki pada ngetren viral, kemunainya, kemunainya, kemunainya. Ora apa-apa. Cuma kalau kebiasaan, jadi ini kebiasaan takoni nang gurune kemunainya, kemunainya takoni nang camate kemunainya, kemunainya kue mengkonyong khawatir Pak Rehono bok mesuk wonge mati takoni malaikat si model kaya gue mati takoni malaikat man robuka kemunainya gue dicecek cangkeme nang malaikat kaya bocah kaya gue temenan. Ya itu kebiasaan sing ngapi-ngapi ngubesan kemunanya, kemunanya sing ngapi-ngapi bocah kue nasibe bocah juga tergantung tembang-tembunge bocah. Saya ulangi, nasibe bocah besok kepriwe-kepriwe menangi apa-apa tergantung hari ini kepriwe tembang lan tembunge apa kalimate apa kata-katane lagi sikit tembunge aduh nyomumet nyomumet ngesuk ya temenan mumet. Tapi neng siki duit ku akeh, bojo ku ayu. Yeah. Jadi tembangan sing apik ah, apik mergane hari ini kaitane karo dinange, ngesuk nek dina siki karepe aduh mumet, aduh peteng dedet ngesuk ya peteng dedet. Mergane bocah apa tembangane, bocah apa tembungane. Nggih napa nggih? Duh, kembali ke kembali ke kemunenye. Lah, kalau ibu bertanya Mas Ulin, penting mana dunia karo akhirat? Tak jawab. Pung ibu ni mikir tak takoni jare apa nang dunia di sini sampai nang akhirat. Berarti nek cara guru kula ngendika asline penting dunia. Tapi aja dipotong. Nek dunia tu mung padha urip nang dunia kesenangan nanti dulu. Penting dunia. Tapi ada tapi nek. Tapi yang berorientasi kepada kepentingan akhirat.
penting dunia wong nyatan ibu ndo ngasapu jaket be diawali dengan dunia dulu. Robbana atina fid dunya, ayo dadi wong sing mampu, dadi wong sing mulia nang dunyane, dadi wong sing berkecukupan. Bagaimanapun rukun Islam ada berapa? Sing ora ndadak modal ana pira? Coba rukun Islam yang pertama syahadat, nomor loro salat, nomor telu zakat, nomor papat puasa, nomor lima. Nah, dari lima ini bu, sing orang datang modal biaya akeh sing nomor pira? Nomor siji syahadat, modalnya modal moni, lesane moni, atine nampak asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna muhammadar rasul la ilaha il muhammadur rasul. Modalnya modal gelem moni hidayah saking Gusti. Kowe ora mawi modal biaya, ngetokna modal ya ora, biaya ya ora, asal gelem ngucap la ilaha illallah muhammadur rasul. Tapi sing loro telu papat lima modal kabeh. Apa mas? Lho, nomor loro apa mau? Salat. Salat modal apa ora? Modalnya apa? Modalnya adalah satrul aurat, nutupi aurat. Nutup aurat butuh modal apa ora? Tumbas kain, tumbas mukena. Aurate wong lanang baina surah warubah, antara pusar sampai lutut dengkul. Aurate wong lanang, aurate wong wadon sekujur tubuh kecuali wajah dan telapak tangan. Aurate perempuan. Sholat sah sholat apabila tertutup aurate. Mulane ngandane sing takon bakal digula masule nyung takon ze. Berarti andai kata tertutup aurate wong lanang, sholatnya tetap sah-sah. Asalkan selama gerakan sholat tidak terlihat aurat-aurat tersebut, maka sholatnya tetap sah. Mulane wong lanang takon, lah masule nek nyung nganggo kos kutang tok berarti ora apa-apa masuk. Wong lanang itu wong wadon. Ya, mau nganggo kaos dalam kan anu keleke keton, berarti boleh. Ya boleh, sah sah. Salat sarungan kurang nganggo kaos dalam keleke jimbrung kene rambuté dah. Apakah salaté sah? Asalkan nutup aurat, karena tetap nutup aurat di antara ini wong lanang, maka salaté tetap sah. Asalkan selama gerakan salat tertutup aurat-auratnya, itu sah. Cuma berarti boleh ya mas? Boleh. Sholat kurang nggak kos dalam tok kayak keton, kayak kos dalam kayak keton, asalkan nutup aurat sah sah sah. Cuma nyong ngomong mas, perigi itu luar biasa. Kenapa? Tidak hanya sekedar mengenal boleh dan tidak boleh. Lebih dari itu ada sesuatu yang boleh, memikirkan lagi pantas apa ora, patut apa ora. Ini hebatnya orang Jawa, tidak sekedar boleh, nek boleh, boleh, tapi pertanyaan kembali, pantas apa ora, patut apa ora. Soale nang priki ada sesuatu yang boleh tapi nyatane ora patut. Ana lho Bu, sesuatu yang boleh tapi ora pantas. Contoh ya, contoh. Ibu tumbas jam tangan. Maune regane 1.000. Diskon 80% berarti gari regane 20.000 umpamane. Oh iya, diskon iki 20.000 iki jam piye? Diskon 20.000 ya. 20.000 karate tok. 20.000. Ibune tumbas jam tangan. Wong 20.000 murah. Wong duite miki jare persiapan 1.000 lah wis tuku 5. 5. 20 oleh 1.000 oleh 5. Ibune bingung, kaya ngerti siji-siji dinggo kesuwen, kaya ora menikmati kabeh. Limane dinggo kabeh. Tangan tengen, tangan kiri, sambaran tengen, sambaran kiri. Gulune sungguh. Nang gulu siji, ya diciretnake karo rafia. Nah, limane dinggo kabeh. Takon karo Pak Camat, Pak Camat saya kalau 5 jam itu dipakai semua boleh? Pak Camat pasti jawab, boleh. Soalnya apa? Pak Camat tidak punya kepentingan duit-duitmu, jam tanganmu, sing nganggo ya kowe, sing duwe ya kowe, sing menikmati ya kowe. Oh no, I don't care, aku tidak peduli. Silakan jam-jam tangan jenengan, duit-duitnya jenengan, boleh, boleh.
Pak Camat ora urusan, Pak Rehono, Pak Lurah ora urusan, nyung yo ora urusan, duwite jenengan dhewek, jam tangan jenengan dhewek. Takon maning, pantes apa ora? Ora pantes soale over berlebihan dan bukan pada tempatnya. Maning, sesuatu yang boleh tapi ora patut, ora pantes. Bojo-bojone dhewek. Mahar sing mahari dewek, ndradeg biaya dewek, catering bayari dewek, bojong golet-golet dewek, singar menikmati yang menikmati dewek, ana masalah yang rasakna dewek, silahkan bojo-bojone dewek, nyong ora duwe kepentingan, diambung ganjaran, dirangkul ganjaran, dicucup bun-bunane ganjaran, diabak-abak nanti tia. Semuanya tadi ganjaran. Cuma nek dirangkul dikelone nang tengah dalan. Apa oleh? Oleh. Oleh Mas, oleh. Kenapa bojo-bojone jenengan? Bojo-bojone dewek. Sing mahari metu duwite dewek. Ana masalah ya masalahe dewek. Dirasakna dewek. Silahkan. Tapi nek ditampak-tampakan di muka umum boleh-boleh, apa pantes apa patut ora pantes. Nah apa sih isin meringnyong melas mulane ada sesuatu yang boleh tapi lebih dari itu piyayi priki mengenal pantes apa ora. Maning kaitane karo niki. Mas Zulim, ya. Nyong takon. Kek, wulan sura nikahna bocah nang apa wong Jawa ngilari wulan sura. Teng riki berjalan apa mboten? Dadi nek sura tatawan wong barang gawe. Apa mboten nggih, Pak? Wulan sura, Pak Lurah, wulan sura. Nek teng riki, teng mriki tetap ada yang pakai tapi rata-rata mboten. Ditakoni. Mas Zulim, ya, kene bocah mari nyong. Nyong takon. Ya. Nyong arep takon karo kak ini jawabane ora dadi. Ya wis kepriwe ngene takon jagong. Bocah njuk jagong nang njuk jagong. Oke, wong anu tamu kan sunai adalah it'amu dhaif, menyegerakan menjamu atau memberikan makanan minuman menjamu kepada tamu. Bocah tekawek nang kopi. Kopi kaya iki iki kopi iki. Nah, kopi. Kopi. Nah, karena sunah Nabi diantaranya adalah it'amu dhaif, menyegerakan menjamu tamu, ya minuman apa, kopi apa, teh apa, banyu putih apa, apa duren. Panitia wis nyediakna santai. Kopi. Mas, monggo. Sunah Nabi yang punya rumah menyediakan makanan minuman untuk menjamu tamu. Itamud da'if, menyegerakan memuliakan seorang tamu. Begitu juga yang bertamu, kudu ngerti ngalah barokah yang punya rumah. Mulane banyu disandingan utuh, enggal-enggal dicucup, enggal-enggal diombe. Bismillahirrahmanirrahim. Pahit. Kenapa kopi saya pahit? Karena manisnya ada di kamu. Oke, arane humor, Pak. Soalnya yang namanya dalam sistem keluarga sekulit diwarai. Nah, besok nek kowe bojo aja nganti kereng karo sing wadon. Nggih, Kyai. Mulane kowe belajar sapet nom ya seneng humor-humor. Dadi besok ketika duwe bojo ora kaku maring bojo. Iya, Kyai. Wis ora kaku. Jare maksudnya kata-katane. Wow. Ini parah. Maksudnya ora kaku omongane, dadi ora apa ya dadi apa, dadi ora kaku omongane, ilate dadi ora kaku. Dadi lanya wis luwes. Ya, luwes. Maring bojo nang jero kamar dirayu lho. Iya, dadi ora jaman pacaran ora. Jaman wis bojo pun kudu dirayu-rayu. Dek, Dek, apa Mas? Dek. Cekel tangane ceg. Bisa jadi cintaku padamu tak seindah surat cinta untuk Starla. Tapi yakinlah cintaku padamu lillahi ta'ala. Lah.
yang ngerjain sepadam bocah sing urung bocok mumet. Mencintaimu memanglah nyata, tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Lah, Arif. Kowe takon Mas Sulin. Nggih. Ki bocah selagi ngopi-ngopi karo Nyong. Iya. Ini, Jagong. Mas, Nyong mumet. Iya. Nyong lagi bingung pertanyaan yang belum bisa dipecahkan. Iya. Bulan-bulan setahun, ana bulan Sura, Sapar dan sebagainya, bulan Sawal, Apit, Besar, Sura, Sapar, Mulud, Bada, Mulud, Jemati Taul, Jemati Lagir, Rajab, Sadran, Puasa, Sawal Maning dan sebagainya, ana rolas bulan. Ibu duwe anak, nikahna bocah saben-saben bulane ora papa. Nikahna bocah bulan Sawal, apik. Nikahna bocah nang bulan Sadran ngesuk, bagus. Nikahna bocah nang bulan Rajab siki akhir Rajab, mantap. Sing penting nikah kan calone napa? Syaraté mung kalih, kalih sinten? Silakan. Tapi kan kudu ngerti kenang apa baik kulang larang kula nikah nang bulan Sura. Wong Jawa bertanya-tanya, kenang apa Mbah Buyut gemien padang larang anak putu pada nikah aja nikah, nikah ngesuk aja nang bulan Sura, nikah nang bulan ngesuke baik aja nang bulan Sura. Wong kue awal tahun, tahun baru, tahun anyar, aja nggo nikah nang bulan Sura. Bocahe ngomong, lho kok takon karo kakina apa urung, kue alasannya apa? Alasannya kayak gimana Sulin? Putu aja nikah nang bocah nang bulan Sura, mergane bulan Sura nyiroro kidul mantu. Kowe jawabane kaya gue. Badhe meter kotak napa, Pak? Mangke nggih. Niki badhe meter kotak. Napa mboten panitia? Nggih. Ha, mangke nek pas kula pimpin mawon nggih. Mangke badhe muter kotak. Silakan dipersiapkan uang-uangnya. Iya, aja ngutuk kula to-lato bae. Wis, mangke kula pimpin selawatan mangke muter mangke. Nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Wong Jawa bulan Sura rata-rata ngilari mantu, lah rata-rata ngilari barang gawe, rata-rata ngilari hura-hura nang bulan Muharram. Bulan Sura bulan Muharram. Apa masalahnya? Masalahnya bukan sekedar tentang nyiroro kidul mantu. Itu terlalu tahayul bagi kita sebagai umat muslim. Tapi kudu ngerti landasane apa? Alasane apa bulan Sura kok kaya ora pantes? Ya boleh. Lah nek takon Mas Ulin, nyong nikahna bocah bulan Sura kenapa ora? Jawabane kuwi lho mantep, kena. Boleh, boleh. Siapa sing larang ibadah aja dilarang-larang. Nikah kuwi ibadah aja dilarang, larang aja dingel-ngel, ora kena. Ibadah ora kena dingel, ngel kudu bisa mempermudah lantaran ibadah aja dingel-ngel. Ndak boleh hukumnya untuk ngel-ngel wong lakoni ibadah. Ibadah bulan Sura mantap. Boleh, boleh nang bulan Sura nikah. Ngono. Nang bulan Sura barang gawe. Silakan. Siapa sing larang duit-duiten jenengan, sing regati yen jenengan, utang bank yen jenengan sing nyetori, nyong ora melu nyetori. Nggih napa nggih? Silakan sing umat yen jenengan, sing seneng yen jenengan oli nampake sumbangan yen jenengan, ngono. Boleh, boleh. Nikah nang bulan, nikah nang anak nang bulan Sura Muharram boleh. Boleh. Boleh ya? Boleh. Siapa sing jawab Ulin ngomong boleh. Tapi nek Ulin ditakoni pantes ora Mas Ulin nikahna bocah nang bulan Sura? Ora pantes. Landasannya bulan Sura adalah bulan berkabunge Kanjeng Nabi. Tanggale 10 Asyura putune Nabi yang namanya Sayyidina Husain. Sayyidina Ali dibunuh oleh Abdurrahman bin Muljam gara-gara konflik politik orang rampung-rampung ketika sholat subuh. Sayyidina Umar sedane Kanjeng Nabi, pemerintahan diasta oleh Sayyidina Abu Bakar, sakit sedo. Abu Bakar sedo gentosan yang namanya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar dibunuh oleh budak Persia namanya Abu Lu'lu ketika sholat subuh. Mulane ibune aja heran ketika ibune teng Masjidil Haram, imam-imam besar di sana dikawal nang polisi. Kenapa? Sudah banyak terjadi kasus percobaan pembunuhan. Ngibadah paling nyaman tuli nang Indonesia, Bu. Ngibadah sing paling nyaman, bahkan nganti langgare kosong. Nganti musolane kosong kuwi nang Indonesia. Mulane jenengan bersyukur urip nang Indonesia.
Jenengan yang hidup di Iran, di Irak, ya Allah, urip nang Palestina, ya Allah, urip nang Israel, ya Allah, nembe Allahu Akbar, dor, bom teka, rudal teka, orang nyenyak, orang nyaman ngibadah di sana. Jenengan coba lihat di YouTube, sudah mulai perang antar negara, perang antar umat, perang antar ini itu, antar ras, suku dan golongan di sana-sana. Kita urip nang Banjarnegara, Allah, ademe luar biasa. Ya Allah, nganti langgare ditutup. Nganti langgare ditutup. Ya Allah, saking nyamane kita urip nang Indonesia. Mulane jenengan bersyukur urip nang Indonesia, urip nang kana, urip nang Mekah. Sing jenenge pembunuhan kata sejak zaman Nabi sudah banyak percobaan pembunuhan. Lha niku Sayyidina Umar ketika mimpin salat subuh oleh Abu Lulu ditikam dari belakang. Membar rupa melu salat tapi nyatane adalah napa? Penyusup. Gawa belati kecil, Sayyidina Umar ngimami salat-salat subuh. Allahu Akbar. Tusuk dari belakang dari depan. Jeleb, jeleb. Sayyidina Umar sing kerenge kados nika jaduke kaya ngono ngletak terbunuh gara-gara apa? Ditikam oleh budak Persia waktu itu namanya Abu Lu'lu. Nomor 3 Sayyidina Utsman. Sedo. Sayyidina Ali ganti karena Sayyidina Utsman sedo ganti. Sayyidina Ali. Sayyidina Ali dibunuh ketika salat subuh juga oleh siapa? Abdurrahman bin Muljam. Sintan? Abdurrahman bin Muljam. Karena bapaknya Seto, Sayyidina Hasan Hussein kembali ke Mekah. Sayyidina Hasan dibunuh racun. Karena ngerti sudah tidak terkondisikan, Sayyidina Hussein pulang ke Persia. Karena pulang gawa anak bojo, anak putu, anak bojo, Sayyidina Hussein bali Persia, orang gawa perlengkapan apa-apa. Orang gawa pedang, orang gawa baju perang, orang gawa pasukan-pasukan. Hanya membawa karena mudik menggawa anak bojo dan keperluan rumah tangga. Dihadang oleh pasukan yang oposisi. Rebutan kekuasaan. Sayyidina Hussein kepalanya terpenggal. Sayyidina Hussein dibunuh. Sayyidina Hussein oleh pasukan oposisi dibunuh gara-gara konflik politik ora rampung-rampung. Nganti ana wong tiga tegel karo putune Kanjeng, nganti ana wong tiga tegel karo buyute Kanjeng, nganti ana wong tiga tegel karo keturunan duriyae Kanjeng. Putune Nabi lho, Bu. Putune Nabi yang namanya Sayyidina Hussein kepalanya terpenggal, balung berserakan, darah berceceran. Putu buyute Nabi remuk, didek-idek jaran, kenang tombak, kenang ligan, kenang pedang dan sebagainya. Tanggale 10 wulane Asyura, wulan Syura, wulan Muharram. Ada yang selamat dari peristiwa itu, buyute Nabi, putra Sayyidina Hussein yang namanya Sayyid Ali Zainal Abidin, kelangan bapak, kelangan ibu, mulane dadi yatim, dadi piatu. Wulan Syura, wulan singgo nyantuni yatim piatu. Kelingan buyute Nabi waktu itu seketika dadi yatim, dadi piatu. Ana balung, ana getih, kecekel wong Jawa ngerti peristiwa kue. Gawe selametan, gawe bubur abang, bubur putih. Bubur abang lambange getih, bubur putih lambange balung. Kabeh pada ilang nyawane ora selamat nang wulan Syura. Putune Nabi ora selamat nang wulan Syura. Mulane wong Jawa wulan Syura nggo selamat. Tan nyuwun selamat karo Gusti Allah, sedekah bumi, sedekah desa, memetri bumi dan sebagainya. Sing intine pada nyuwun selamat karo Gusti Allah. Wulan Syura kue kenang apa? Nek bisa aja nggo nikah na bocah, masa iya jeng Nabi yang kita bentahun kita hormati. Rajab Isra Mi'raj, Rabiul Awal Muludan, Ramadan Nuzulul Quran dan sebagainya. Masa tiap hari kita sebut namanya dalam rangka solawatan. Di dalam solat kita juga ada solawatnya. Kita bendina nyebut karo Kanjeng Nabi. Benwulan kita ngerti peringatan-peringatan ini. Masa iya kita ngitak-ngitak acara Nabi. Masa iya kita ora hormat karo Nabi. Di wulan berkabunge malah pada seneng-seneng. Di wulan berdukane malah kita umate pada hura-hura. Gong apa kita rajaban? Gong apa kita mulutan? Kalau kita
tidak tahu tentang hal itu. Wulan surah berkabung Nabi, malang gue seneng-seneng. Wulan surah berkabung Rasulullah, malang gue seneng-seneng. Kita selaku umat baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Gina bangi. Jadi itu dasarnya kenapa bulan Muharram nek bisa aja nggo mantu. Lah nipune kan takon Mas Ulin, apike kapan? Semua bulan di 12 bulan itu tinggal nikah bagus. Tapi nek jenengan takon kali kula, kapan apike nikah ana bocah? Bulane bulan Sya'ban. Ngesuk. Mulane sing urung bojo ndang padha bojo. Nek nyong mengko gampang. Enggak gampang nek ora kerainan. Enggak gampang. Nikah itu adalah seperti bangun rumah. Pondasi saya belum kuat. Nikah itu gampang. Kulo matur, bojo kue gampang. Sing abot adalah mempertahankan rumah agar tetap berdiri. Nek ngedekna gampang, asal ngedek gampang. Bojo gampang, asal bojo gampang. Mulane kena ngapasin nom padang ngulet ilmu, padang ngulet rezeki lagi memperbagus pondasine. Nek asal bojo kepenak, asal bangun juga kepenak. Tapi nek asal bangun ya rupa juga kepenak. Ya sama halnya dengan kebutuhan rumah tangga. Asal bojo gampang, bojo kisarate kepenak. Ana waline, ana saksi loro atila na ijabana. Kobul syukur-syukur bayar mahar. Lenggi nikah kobil tu nikah haha. Wadazwija bil mari mazkur halan sah. Sah nikah itu gampang, tapi bojo kayate nembangun rumah nek pondasi nembenteleye, pondasi neora kuat, jangan harap pengen munggah, apalagi di tingkat loro tingkat telung pondasi nebisora kuat. Mulane mumpung esi pada bujang, esi pada perawan di bagusi pondasine. Pondasi terutama adalah pondasi agama. Ngaji arep sugih ya gara-gara kita cekelan agama, arep mulai ya gara-gara kita cekelan agomo. Amin Allahumma. Mulane ibu termasuk juga ngulit mantu ya aja sembarangan. Ora kudu kaya nyong. Wong nyong nusi jidok masang rebutan wong sedot jagat. Ya, golet mantu aja sembarangan. Sing penting bisa mimpin tahlil, bisa maca Quran. Besok ana ninggale mertua, besok ana sedane wong tua. Wong tua mati ana sing gelem padha ndonga. Lah iya. Bocah sugih pangate dhuwur kaya ngapa jenderal bintang loro, kaya ngapa bintang 5, bintang 7, bintang 9 sekalian kaya ngapa. Nek kur sugih-sugih tok ora gelem ndonga, wong tua besok ya kaya pitik dipendem sudah tinggal nanak anak. Apa bedane karo ayam? Apa bedane karo bebek? Apa bedane karo batang, badang ayam, badang-badang kewan pendem sudah tinggal anak-anake. Tapi kalau menungsa ndak, besok wong tua seda, ana sing pada gelem donga, ana sing pada gelem mendoakan, gelem pada tilik kuburan, pada gelem ziarah kubur. Kuntuna itu kum an ziaratil kubur. Dulu saya sempat ngelarang kalian ziarah kubur karena dulu imannya masih tipis. Begitu imannya kandel, fazuruha, ziarahlah kalian kon pada tilik kuburan, dongak-dongak na wong tua. Amin Allahumma. Apa Bu? Golet mantu sing pada gelem seneng maca Quran, sing pada gelem mangaji, sing pada gelem sholat. Besok ana matine wong tua, besok ana sedane mertua, ana sing pada gelem dongak-dongak. Nah anak putu buyut mantu kabeh pada gelem donga. Amin Allahumma. Lir ilir tandure wosumilir. Kita bekerja, kita mulia lantaran tak ijo royo-royo, tak sengguh pengantin anyar. Pengantin anyar simbole seneng. Cah angon penek no blimbing. Cah angon itu apa? Cah angon berarti kan ana sing diengon. Apa wujude? Kebo. Cah angon, ya bocah sing angon, berarti bocah angon, walaupun bocah angon tapi sejatinya adalah pemimpin. Kita nang si galuh modele kaya ngapa, semua kita adalah pemimpin bagi awake masing-masing. Kulukum ra'in wa kulukum mas'udun an ra'ayatihi. Setiap kita adalah pemimpin dan pemimpin dimintai pertanggungjawaban di benjang tengah alam kubur. Ana pertanggungjawaban.
Apa mimpin kecamatan? Pak Camat. Apa mimpin perigi? Pak Lurah. Tapi kita yang bukan sapa-sapa, kita sing ngudu lurah, kita yang bukan camat, kita yang bukan bupati, kita walaupun wong desa ora bisa memimpin negara, ora bisa memimpin desa, tapi kita adalah pemimpin bagi awake masing-masing. Mimpin apa, Bu? Mimpin meripat. Mimpin apa? Mimpin kuping. Mimpin apa? Mimpin lesan. Mimpin apa? Mimpin anggota badan. Mimpin apa? Mimpin samparan. Samparan arep kayang apa? Tergantung sing mimpin. Apa digawa maring pengajian? Apa digawa maring karaokean? Apa digawa maring tempat-tempat ngibadah? Apa digawa maring tempat-tempat maksiat? Kita sendiri yang mimpin, kita sendiri yang menentukan. Kebo arep maring ana ya gar tergantung karo sing geret, arep maring ini tergantung karo sing geret, samalnya dengan kita. Arep oleh kebaikan kang mripat ya gara-gara kita sing nglakoni. Arep oleh kebaikan kang kuping ya gara-gara kita sing nglakoni. Mulane cah angon kon angon mripat, oleh ganjaran kang mripat bisa, oleh ganjaran kang kuping bisa, oleh ganjaran kang lidah lesan juga bisa. Nadanya bayati lesan. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa ali wa sah ajma'in. Sallallahu wasallam ala nabi Muhammad wa ali wa sah. وبلغنا رمضان وغفر لنا ذنوبنا اللهم في رجب وشعبنا وبلغنا رمضان وغفر Petruk perkaroke mending ya truk. Amin. Irunge jandak. Sami kali Gus Ulin. Oh iya. Monggo kepada panitia mau badhe muter kotak niki mboten nggih. Nggih, monggo muter kotak katuran pembawa F napa panitia untuk memberikan atau kotak atau sorban, sorbanisasi, kotakisasi untuk muter kotak gerdus dere tarikan kita sholat watan. Allahumma duitku kan orang nyar-nyar aja kakek larem gue tuku cimol iji loro pun gini semuanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun monggo katuran kita sarang-sarang dari hurma datang Rasulullah lan lantaran sedekah jariyah. Amin Allahumma. Rabbi langun asma'ul husna tusabbih lahul aqwan ilayhi arji'u kullu amri kullu zaman wa kullu makan. Rabbi lahul asma'ul husna tusabbih lahul aqwan kullu amri kullu zaman wa kullu makan. Al-qalbu mudzayyan bi qalbi
ya Nabi, Nabi nal mujarab, Nabi nal mujarab. Lisane dipimpin, kupinge dipimpin, lisan lidah hafidhul lisan, dijaga lisane. Ternyata yang namanya lisan wong kue arep neraka ora mentas-mentas ya gara-gara lisan. Apa kue njaluk maring kuburan nganti mati ne urung balik karo Gusti Allah, mati ne ora mendapatkan ampunane Gusti Allah. Wong sing baca nyekut menyukutukan Gusti Allah, dosa mati ne wong, dosa nyolong, dosa maling, dosa begal, besok esiana harapan munggah suarga, tapi ya kudu mampir dikumba karo rinso nang neraka. Dikucak nanti resik nembe tunggakan suarga nih Gusti Allah. Tapi dosane sepele, dosane mung salah ucap, salah omong karo Gusti Allah, salah minta karo seliane Gusti Allah, jalu marang seliane Allah, percaya nganti mati nurung balik maring Gusti Allah, imane ora kecekel. Kang mongko miftahul jannah, kuncine suarga la ilaha il lesan. Lesan kena dadi penyakit bisa, bocah arep dimulyakna gara-gara lesane ya bisa, bocah arep dihinakan gara-gara lesane juga bisa, bocah arep dikebukin nang tangan dalan gara-gara lesane juga bisa. Jadi ngono, bocah arep dimulyakna kang lesan bisa. Sapa bae sing lesane ana ilmune, ana Qur'ane mulia. Habib Syekh, suarane cetar menggelegar membahana. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'a shakalani wa daraji adfantayyin ratta al-alamin,
yang uhailan lancung timangal garami. Habib Syah kelawan konco tulur lan tonggo kang pondorong ngkungungan aja ngonteng siyo iku sunang ing rasul kang mulya Nabi Muhammad panungutan kita mulia. Kenapa lesane ono ilmune? Ketika lesan di ilmune bocah kok lesane temata, bocah sing lesane apik, bocah akhlake bener, lesane apik, kue kaya duit asatu sewu, kaya duit atusan ewu. Gledak nang dalan sapa wonge ora kepengin jiyot, gledak nang gendeng sapa wong ora kepengin gawa anda munggah gendeng jo duit satus ewu. Kuwi bocah sing akhlake apik, lesane bener, lesane sae, kuwi kaya duit satus ewu. Mbok kenang tai kucing lah diresiki, nggih napa nggih? Tapi nek duit gambar ketrek 500 perak mien, duit gambar ketek bukan nang dhuwur padha ngledak-ngledak kan kusem wis ora payu nggih napa nggih wis ora payu ini itu gambar-gambar ketek duit gambar ketek gambar orang utan kae gambar apa gambar ketek iya masyaallah tapi ini bosan lagi apik kaya duit saat atusan ewu mbok kenang tai langsung kaya ngapa mbok kenang kotoran kaya ngapa ibu ini mundut diresik diresiki diarak apa ini kurung geletak siapa wong yang orang kepengin ji jiyot mulane bocah akhlaki apik bocah lesane sae hafidul lisan ya gara-gara didikan orang tua. Mulane mencetak anak soleh-solehah tergantung ibune kepriwe. Ada seorang bocah tanya, Mbah Yai, saya kepengen punya anak soleh-solehah. Kowe duwe anak sampun, umure pira? 7 wulan. Kowe telat. Lho kok telat pripun Kyai? Telat mergane kepengen anak soleh asale kang biunge ibune. Ibune sing gelem priyantin, ibune sing gelem tirakat. Banyak hal yang perlu kita ketahui mendidik anak soleh dan soleha. Ibune apik, anake mesti apik. Tapi nek ibune senenge pecicilan, anake ya aja salah, ya seneng pecicilan. Babon ubur-uburan karo jago golek tipit ngisor papringan. Ngisor wit butin. Ngisor wit butin. Kae babon ayam-ayam babon. Ayam babon ngarepe ubur-uburan padahal ya duwe ndrok nang kae. Ya nang tarangan tapi pegangan ngremi metu kang tarangan munggah maring dhuwur nang ngisor wit butin jagone teko langsung meting kring kuk rampung giri. Babon ketungkul giri tok. Mulane anak-anak ke ndok-ndoke pada dadi ndok burung ndok ndok goblok. Kenapa babone ora gelem ngrumati pada bae karo ibu? Ibu arep anake model kaya ngapa tergantung kiye ibu calon istri, calon ibu, calon biyung. Allahumma ibu mulane nak kowe golek anak soleh-soleh, dua anak soleh-soleh syaratnya apa? Pilihono wadonane kepriye, pilihan babone kepriwe, pilihan sing wadon sing kepriwe. Nek ibune apik anake mesti apik, nek ibune kaya babon kuk-kuk ya besok anake ya babon kuk-kuk ora ado kang biyunge ngaten. Iya nikah kue gampang sing angel tanggung jawab. Nikah bukan sekedar aku cinta padamu ora. Mengko gawe anak kepriwe sing soleh soliha, mencedak bocah sing priwe sing soleh soliha, bocah sing mulia mulia kena wong tua sing mulia mulia kena anak. Dadi wong tua aja mung senenge dimulia mulia kena anak tok, tapi wong tua kudu bisa merajak kena mulia kena anak. Kulo matur anak asline ora kepengin lahir nang alam dunya bu, tapi jenengan sing gawe baik. Sing jenenge bocah
Ki maksudnya men wong tuwa jakarepe dimulya-mulya nantok nang anak. Kudu terima kasih juga karo anak jakarepe diparingi terima kasih tok, tapi ya wong tuwa juga kadang kala nyuwun ngapura karo bocah, kadang kala juga terima kasih karo bocah. Ja wong tuwa karepe bocah sing karepe mulya-mulya nang wong tuwa bae, ya wong tuwa bae anak wajib birrul walidain. Iya, tapi jangan salah nun sewu. Anak bu asline nek kula matur, anak asline ora kepengin lahir nang alam dunya, rekasa nang alam dunya. Ora kepengin, tapi ibu bapak sing kepengin duwe anak. Urung bojo kepengin, wis bojo degere kepengin duwe. Ora duwe anak, ora duwe anak takoni nang tanggane nganti kupinge budek risih. Wis duwe anak apa urung? Engko teli gawe lah wong ora. Iya, ibu yang pengen punya momongan nganti program program setahun setengah duwe anak, program bayi tabung-tabung gas dan sebagainya. Saking kepengin duwe anak bu, bocah kuwe asline ora kepengin lahir nang alam dunya. Nang alam dunya kesel, nang alam dunya rekasa, nang alam dunya uripe sumpek. Si anak nyawa nang suarga gemien, bocah asline ora kepengin dilahirakan nang dunya kesel, nang dunya angel, nang dunya perjuangan, ora kepengin lahir nang alam dunya. Cuma ibune sing pada kepengin duwe anak. Nyonya semana uga asline nyong mau urip nang alam dunya, enak-enak nang suarga, mau urip nang alam dunya. Cuma karena bapak ibu proses bae ya dukul kiye. Mulane wong bener birul walidain, bener anak mulyana wong tua. Iya, tapi kula matur wong tua aja senenge dimulya-mulya natok nang anak. Aja karepe kowe kudu ngurmati nyong, nyong kowe wong tuamu aja sombong kaya gue. Wong asline anak ora kepengin lahir nang alam dunya, tapi wong tua nek lah sing pada kepengin duwe anak an anak. Mulane wong tua kenang apa abot tanggung jawab e mergane ibune sing nyuwun anak, udu anake sing jaluk wong tua. Tapi wong tua sing jaluk anak, mulane wong tua ya kudu gelem ngrekasa, kudu gelem priatin mriyatini bocah. Kuwi arane wong tua sing tanggung jawab. Aja karepe mung gawe-gawe tok, ngkuk-ngkuk tok, tanggung jawab. Karena kula ngerti wong tua angel, mulane kula urung kepengin dadi wong tua. Cukup memperhatikan. Ya wis bojo masalah iki ya. Wis ditonton bae. Ya wis bojo masalah iki. Iya, engko sinau nyong. Ya wis bojo nyatane ya kaya kiye gara-gara engkuk-engkuk ora suwe pegatan. Iya, wis kaya duwe. Artinya apa? Kula niku lagi sekolah, nyangoni lagi ndolet sangu pelajaran-pelajaran itu rumah tangga kayak umah tadi. Mulane kon pada dingon segala galane, apik orane anak tergantung ibune. Mulane dadi wong wadon sing bener, dadi ibu sing bener. Aja karepe nang sorowit budi, engkuk engkuk kaya babon uber-uberan karo jag jagong. Nanti Kanjeng Nabi mbela wanita, al mar'atu ibadul bilad, ida soluhat soluhal bilad, fa ida fasada fasadal bilad. Perempuan adalah cagake negara, nek apik wong wadone apik negara, nek rusak wong wadone ya remuk negara. Nek kenapa? Karena perempuan adalah calon ibu, dan ibu adalah sekolah pertama bagi anak-anak. Anak-anak itu siapa? Anak-anak niki lho kubluke sing kae bini bocah-bocah anak-anak ini ki, anak-anak kita adalah calon pemimpin masa depan 25 tahun berikutnya, 25 tahun ke depan dari Brigi kula mantep muga-muga ono sing dadi bupati Banjarnegara. Dari Brigi selawe tahun mengarep ono sing dadi kepala dinas. Selawe tahun mengarep dari Brigi ono sing dadi menteri-menteri. Amin Allahumma. Ya aja dadi menteri, ya ana sing dadi kiai sing ngurusi masjid musol. Musol sing dadi bupati kabeh sing dadi kiai sapa? Sing ngarep mimpin umat Kanjeng Nabi sapa? Nggih napa nggih? Nah, pramila apapun itu, apapun kita sing cekelan karo ilmu ajaran ning agamane Gusti. Caangon penek no blimbing. Blimbing dibelah blingire ana lima salat sing limang waktu. Terus lunyu-lunyu penek no kanggo mbasuk. Dilakoni salate ngerus nggo ngresiki dosane kula jenengan.
tatat ira kumitir bedahing pinggir tanda mono jlumatono kanggo sebo mengko sore ayu ditandani salate ditandani ngajine ditandani ibadahe ditandani ruku'e ditandani sujude ditandani tumakninae ditandani mantep salate besok mati kanggo sebo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane mumpung padha urip nang alam dunya salate dadi ngajine mantep karo tangga guyub rukun besok mati seneng mergane akhir lagu sura o sura hore sura o sura hiyo hore hiyo ore seneng gembira bahagia mati ya kudune bahagia. Al maut rohatul mukmin, mati adalah rohah ngaso bagi wong sing beriman. Oh berarti nek mati ngaso berarti nang alam dunya kesel-kesel. Ngaji panas-panasan kesel. Enak-enak ngombe es degan. Enak-enak selonjor karo nonton TV, karo gelar bantal, karo aja ngokar petongan unang mester sing adem, enak-enak nonton film, minum banyu degan, enak-enak pada ngaji panas-panasan kesel. Subuh esok-esok tangi setengah lima mubut-mubut, ngantuk, kesel, adem, anyes, cengkang-cengking, peledang-peleding, kesel. Duhur, awan-awan, enak-enak go bubu siang, cengkang-cengking, peledang-peleding, duhur, kesel. Asar, enak-enak go ngaso, kesel. Maghrib, enak-enak go nonton TV, Ikatan Cinta, kesel. Ya, isa, enak-enak go ya, ngopi-ngopi karo keluarga, go sholat, kesel. Sedekah ngelangel golet di sedekahna kesel, zakat di setorna kesel. Hidup adalah capek, hidup adalah permasalahan. Ya kenapa? Surah al-surah hure seneng mati kudune seneng mergane apa? Nang alam dunya al maut rohatul mukmin. Sejatine mati bukan hal yang menakutkan, bukan hal sing gegirisi mboten. Mati bagi orang yang punya sangu wujude agama, mati adalah rohah ngaso. Karena mati ngaso berarti nang alam dunya kesel, kesel ya kudune ngaso. Kesel dunya kesel, hidup penuh dengan masalah. Sing urung bojo duwe masalah, sing wis bojo urung duwe anak duwe masalah, sing wis duwe anak siji masalah, duwe anak lima masalah, sing duwe putu masalah dan masalah. Semua orang punya masalah masing-masing. Tapi tenang saja asal cekelane karo Allah, la yukallifullahu nafsan illa Allah, ora bakal nguji kulon jenengan di batas kemampuan kulon jenengan. Sing penting pada eling, pada nyuwun pitulungane Gusti, engko bakal ditulungi karo Gusti. Al maut rohatul mukmin, mati adalah ngasolek ngasone wong sing beriman. Nang dunya kesel, yang ngono tok ni papak. Ana be masalahe. Wis duwe kiye, kurang kiye. Motore wis tuku, kurang ini itu. Sing rusak busine, sing rusak karburator dan sebagainya. Ana be masalahe. Bapak sing wis duwe bojo, ya ana be masalahe. Dilalo duwe bojo ayu, manis, glowing nganggo skincare kaya ngapa. Nyatane galake ngungkuli malaikat Jabania. Dilalah sing duwe bojo nglesak manut nrimak nabi bar matur nuwun, matur nuwun bak. Dilalah irenge ngungkuli kubluk. Ana be masalah. Inilah hidup penuh masalah. Perjuangan Pak Camat, perjuangan mulia nang kecamatan bisa gawe menarik masyarakat kecamatan beta memulia Pak Lurah berjuang para Rehono Pak. Rehono nggih? Iya, coba. Kesel ngurusi RT, ngurusi RW, ngurusi kadus, ngurusi ini itu masyarakat BLT dan sebagainya. Rekasa hidup adalah perjuangan. Memang nang dunya kudune berdoa dan berjuang, doa dan perju. Besok mati sura oh sura hore. Kita lahir kita nangis, wong pada gemuyo lakak-lakak. Kita lahir, kita yang nangis, wong pada gemuyo lakak-lakak. Tapi besok kalau kita mati, kita seneng, wong pada tangis-tangisan, pada kerasa kelangan. Allahumma. Gino ponggi. Mulane akhir lagu ditutup dengan kalimat, surah oh surah hure. Al-maut
tuhfatul mukmin, mati adalah hadiah bagi orang yang beriman. Barokah munggah suarga, syaratnya kudu melewati pintu yang namanya pintu kematian. Mulane barwis mati ada harapan masuk surga, yang mergane kita beriman, wong sing pada iman, mati adalah hadiah. Jadi yang namanya mati kudu hal sing menakutkan, kudu hal yang gegirisi mboten. Bagi wong sing iman, wong sing cekelan mantep karo Allah, al maut rohatul mukmin, al maut tuhfatul mukmin. Wong mati, mati adalah rohah ngaso bagi wong sing iman, mati adalah tuhfah hadiah bagi orang yang beriman. Besok mati surah surah la yakhruju minad dunya illa bil iman, aja pada wani mati ninggalna brigi, kecuali mati kita ninggalna brigi sigalu adalah mati sing pada gawa iman Islam, bakal husnul khatimah swarga panggonan ilal jannah. Amin Allahumma amin ya rabbal la sunallahu ma amarahum wa علون ما يؤمرون الله قد كالمياس قد كالمياس يا عمري يا وصينا الباني قال يشري قد كالمياس ya Husain al-Bani kal yusari inda ahlan nas fi nadari jalla man sawak ya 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 Qumari kantum kalamai ya siya Umari ya Husain al-Bani layusari kantum kalamai ya siya awari ya Husainal bani kalayusari inta ahlan nas fi nawari jalaman nasawak ya mawari ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ya Rasulullah ya Rabbi ajani wa adban zayyati rabbal ya uhailal juhdi wal uribe ayam rumong zaman tunungi rasa tanda yang iman uribe zaman tunungi rasa tanda yang iman sabar nari porajan pangpasan kabeh tinadir saking pangeran ya Rasulullah palastro ing bongkasane orang gesasar roh lan sukmane lamun palastro ing bongkasane orang gesasar roh lan sukmane den gadang Allah swarga manggone utuh mayite uga olese ya Rasulullah wong man
mesti bakal pedot amale kejabat telung kang perkarane amal jariah ikhlas atine seneng sedekah mring sapa wae kaping pindho ilmu kang manfaat terus diamalno kapan yen sempat ra pandang sugih ora pandang mlarat Allah demen karo wong taat kaping telu duwe tinggalan anak saleh sing ngerti tatanan gelem dongakno sarana iman nganti wong tuwa tekan kuburan wong mati bakal pedot amale kejabat telukan perkarane amal jariah ikhlas atine seneng sedekah mring sapa wae kaping pindho ilmu kang manfaat terus diamalno kapan yen sempat ora pandang sugih ra pandang mlarat Allah demen karo wong taat kaping telu duwe tinggalan anak saleh sing ngerti tatanan gelem dongakno sarana iman nganti wong tuwa tekan kuburan sholatullah salamullah ala Thaha Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam habibillah Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa ghfir lana dhunubana sadaqatin jariyah ilmin yantafa'u bihi awwaladin salihin yad'ulah anak putu Adam termasuk kaki ulin nyong pak lurah pak camat anak putu Nabi Adam anak putu Adam mesti bakal mati nyong ya mesti bakal mati nek jenengan disit ya monggo umpama mesti abang ko sore abang esuk wong dina mung telung dina tok dina wingi dina siki karo dina ngesuk dina wingi sing ora bakal bisa kembali dina siki sing lagi siki dilakoni dina ngesuk sing urung tentu mesti menangi apa jaminan ngesuknya surip ajamane ngesuk engko ki bali ngaji urung tentu wae si anak wong kabeh nyawa wektu duwe ke Gusti mulane duwe janji ya ora kena janji kena ning kudu menyertakan Allah di dalamnya mergane sing duwe ngesuk adalah Allah wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dhalika ghadda illa ayyasha Allah kulun jenengan aja gampang muni iya yang ya sanggup kaya iya katakan insya Allah karena dina esuk milike Gusti Allah nggih napa nggih ya anak putu Adam mesti bakal mati pedot kabeh ngamale wong wis dadi mati terus ngapa-ngapa Pak mulane mumpung miki mumpung jembar kalangan ne mulane mumpung nang alam dunia sih pada urip esi bisa ngaji esi bisa sedekah esi bisa zakat esi bisa Ramadanan esi bisa puasa esi bisa zakat alhamdulillah wis mati ora bisa ngapa-ngapa wong mati pedot kabeh ngamale illa kecuali min zalasin telung perkara wonge mati ganjaran nyusul nang alam barza apa bae Bu siji sedekah jariah loro ilmu man
Nomor telu anak-anak soleh sing pada gelem donga. Beja kemayangan teman masyarakat perigi sing pada duwe anak soleh-soleh, duwe anak mantu putu buyut sing soleh-soleha sing pada gelem dongak-dongak na wong tua. Kiye ngesuk bulan sadran, bulan sing ape nggo tilik wong tua. Bulan Syaban itu adalah bulan yang paling-paling baik nggo tilik wong tua. Mergane ngarepi bulan Ramadan njaluk ngapura dhisik karo wong tua. Nggih napa nggih? Nggih, sing wis ora nana ziarowi, gawangna kembang, gawangna kembang, kon badan dongan nang kuburan beduli suket, maknane beduli suket, beduli nafsu sing pada kraket aja kakean hubut dunia cinta banget karo dun. Injang gis pituliku Rojab rampung tanggal pira ya? 20. Injang wis entong Rajabe masuk bulan Syaban. Nggih, bulan Syaban 30 dina rampung Ramadan. Mulane bulan Syaban adalah bulan yang paling-paling baik nggo sowan karo wong tua. Wong tua kan anak telu, wong tua kandung kita. Nomor loro wong tua sing gawe ngilmu kepada kita, guru kiai kita. Nomor tiga adalah wong tua sing gawe kemul maring kita, mertua. Mertua. Mulane mertua sing masih hidup, mantu sing bekti karo mertua. Mertua adalah wong tua, mertua adalah hakikate adalah wong tuane dhewek. Mulane mantu ora kena nikah karo mertua. Ki gara-gara kasus wingi viral nang TikTok, kowe kena ngapa kula matur, sampai kapanpun mutlak menantu tidak boleh menikah dengan mertua. Karena mertua hanyalah istilah, menantu hanyalah istilah, menantu mantu anake dhewek, mertua wong tuane dewek. Ngene wae nggih. Besok Ramadan bulane ya Allah. Cara mencedak bocah soleh-soleh dieling-eling. Siji, doakan anak-anak kita. Sampun donga Ibu. Ba'da salat antara ne Maghrib dan Isya landhep dongane. Tambah maning ba'da tidur, bangun bubu, bangun tidur kita tangi tengah malam kita pada nyuwun tahajud karo Allah, pada nyuwun sholat hajat karo Allah, meminta sungguh-sungguh karo Gusti Allah. Bocah aja kakean dinasehati, nasehati seperlune. Sing dia kakehna donga, nyuwun karo Gusti Allah. Nasehati anak wajib, kula matur nasehati bocah wajib, ngandani bocah wajib. Tapi aja keseringan dijagongna, aja keseringan diomongi. Kowe mengko bocah dadi terlalu kaya dikekang. Lah nyong kene bayang nek nyobel mesti dijagongna. Nek nyobel mesti diomongi. Nyobelin lah kowe engko bocah kan bludrek pikirane. Mulane donga sing diakeh-akehi perkara nasihati wajib tapi seperlune. Ben bocah mengko ana wektu nggo mik, nggo mikir Allahumma. Siji donga antara ne Maghrib sama Isya ibu nindonga Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ibu ni antara ne Maghrib sama Isya, ibu ni badan donga nyumun karo Allah Fatihah bocae. Sampun ngirimi Fatihah maring bocah bu. Sing urung ayu alon-alon dipraktekna, nek ana bocah nakal bocah bandel bisa jadi wong tuane babar blas ora tau ngirimi Fatihah maring anak. Fatihah sepisan tapi rutin. Fatihah saben salate sepisan bae kepada anak Fatihah ya Allah disebut jeneng bocah. Ya Allah, anakku si sapa contone ulin umpamane. Ya Allah, umpamane ki Mas Petruk jenenge sapa? Agung. Agung, ya Allah, anakku si Agung. Ya Allah, moga-moga si Agung. Ngudingin urung bentong, amin. Urung bentong, semangat teman Agung, ya. Ya Allah, anakku si Agung, moga-moga sing diparingi waras selamat. Nembe jamin, urung dong, amin. Diamin, ya. Ya Allah, dadi bocah sing soleh, sing pinter, cekine kada berkah, ya Allah. Benjang diparingi garwa sing soleh, anak-anak sing manut, sing lesak. Al-Fatihah. Fatihah rampung pada kalimat pertengahan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
ibune diulang ping 11. Iya kana udu wa iya kana stain iya kana budu wa iya kana stain iya kana budu wa iya kana stain nembe rampung ihdinash shiratal tekan rampung walallin amin. Fatihah sepisan ibune sing donga mergane ibu 9 bulan 10 dina bocah nang wetengan rekasa aja maning arep babarane wong nembe mula-mulai meteng sing mual-mual muntah-muntah nyong nyekseni ana wong meteng nganti laporan karo nyong mazuli jebule wong meteng rekasa tim mek wetenge ya Allah ya mbah ya wong meteng rekasa ya iya mulane aja metengi mulane kuwe maksudnya aja nang petengan aja nang makan aja metengi berat ya Allah jebule wong meteng rekasa ya mazuli ya ngono wong sing ngrasakna nah. Nyungkur kari nyawang iya ya Allah lagi jagongan rame-rame kae lagi jagongan iki rame matur ya Allah sepuluh rekasa kaya iki wong mateng nembe arep mulai mateng nembe arep mateng urung-urung bulan akeh urung-urung bulan akeh mending potongi gede tambah rekasa man maning nembe arep mulai mateng sing jenenge wetenge lara sing keram dan zeba kayaknya gue kenang apa anak aja wani karo wong tua aja gawe angel karo wong tua wong nembe ditandur tok belarane kaya ngapa mung tambah gede setahun sebulan rong bulan telung bulan patang bulan limang bulan enam bulan pitung bulan wis akas utang tambah gede maning wulung bulan sangang bulan pamening mung bocah dibabaraken lho mulane ya kue kenang apa pelajarane akeh mbak. Jadi bojo kuwi angel, jadi wong lanang ya angel pada-pada angel, tapi inilah kehidupan dunia ya angel kono jadi ganjarane. Banyak pelajaran anak soleh-soleh ibu ndonga. Nomor loro, hindarin ndonga elek maring bocah. Oke, kadang kala ibune sok nyepelakna bocah diomong kasar, bocah diomong elek, bocah njur duit orang ngomong ibune marah-marah. Marah ya kena, tapi kata-kata aja sing ndonga-ndonga elek, aja sing jurung sunah maring bocah ndonga-ndonga elek. Pocong jodoh dia, pocong jodoh dia. Bucar udah dapat, dadi maling ya. Bocah diomong dadi maling. Walaupun bocah gede orang dadi maling, tapi dua mental maling. Kenapa? Dari omongan ibu itu sendiri. Hindari ngomong kasar, ndonga elek maring bocah. Contoh, ada seorang anak 7 tahun namanya Abdul Rahman, punya bapak namanya Abdul Aziz. Abdul Aziz Niki. Niki Abdul Aziz. Bismillah. Alhamdulillah. Contoh guys. Abdul Aziz. Ini punya istri namanya Ibu Abdul Aziz. Ini anaknya namanya Abdul Rahman. Bocah 7 tahun. Berarti kan lagi carakannya ya SD kelas 1 ya. SD kelas 1 kelas loro lah. Kelas 1 kelas loro. Kue lagi nakal-nakale. Lagi seneng dolanan lato. Umur 7 tahun niki. Umur 7 tahun namanya Abdul Rahman. Ibune namanya Ibu Abdul Aziz. Wong bapake jenenge Pak Abdul Aziz. Dua orang ini, orang tua ini cinta dengan ulama karena memandang wajah ulama wis oligan jaran. Memandang wajah kiai wis oligan jaran karena apa? Ulama adalah pewaris Kanjeng Nabi. Maka orang tuanya ngundang para alim, para kiai, imam-imam Masjidil Haram, Masjid Nabawi supaya kumpul di rumahnya. Umah sering ditekani para kiai, umah nggo transit kiai, umah sering nggo kumpulan kiai diberkahi karo Gusti Allah. Mergane al ulama warasatul anbiya, pewaris Kanjeng Nabi. Mulane ini sangat kepengin rumahnya ditekani para alim, para kiai. Ditekani kiai. Uris diundang-undang para kiai kula turi rawuh mangkat undangan mangkat ibune jenenge istri ya mas ya sing lode sing ana guli ana pasate dan sebagainya ana kabeh rampung masakane matang go persiapan ngesuk tamune pada teka. Abdurrahman bocah 7 tahun metu nguman jiyot pasir rong gegem anane makan nanti sawuri karo pasir kabeh. Kira-kira ibune sing dadi ibune Abdurrahman marah napa mboten? Nek ora marah ora normal sampean. Marah wajar. Bocah badung angel sih. Nakal marah wajar. Ibu nek mboten marah berarti jenengan ora normal. Memang kudune marah lara ati jelas, tapi ekspresikan yang bagaimana kepada anak ketika marah. Marahkah? Marah ibune Abdurrahman marah.
masa kesel-kesel, larang-larang, mubah pun disiram pak pasir. Iya nek roti kena dibersih, tapi ini pangtene sing teles-teles jajal. Soto misalnya siram umur dikumbah, soto ini seunit dikumbahi. Ya, seunit dikumbahi, kok bisa dikumbahi, itu repot maning. Mubah, akhirnya marah. Marah, tapi marahnya ibu adalah marah yang memang sudah atine terpaut karo Gusti Allah. Marah-marah, ucap pinter temen. Ngana minggat? Durak pun minggat. Minggat, tapi ketika matur niku atine metu kabeh, ikhlase metu kabeh ilang karena kalimatnya nang ati tokna kabeh, bukan karena pura-pura tapi memang yang di dalam ati tokna kabeh. Wis ngene minggat, rusakane ngene, imami Masjidil Haram. Apa kalimatnya? Imami Masjidil marah, tidak sadar ngomong, ana minggat, imami Masjidil Haram. Ibu marah tapi kalimatnya enak didengar. Minggat, minggat pun imami Masjidil Haram. Bocah pitung tahun ditomongi kon minggat kon ngimami Masjidil Haram. Doa ibu lantaran marah-marahnya. Apa yang terjadi? Bocah pitung tahun, selawe tahun berlalu, hari ini yang ngimami kita di Masjidil Haram ngadep teng Ka'bah, fawalli wajhaka syatrul masjidil. Wong nang kana ada Ka'bah yang dikatakan Quran, inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Baqqah mubah roga wa hudalil alamin wujudnya kapan yang diberikan Gusti Allah. Kita solat di hadapan Ka'bah di Masjidil Haram. Sing imami hari ini adalah dulu ketika zaman pitung tahun diomong nang ibune, digentak nang ibune, kon minggat kon ngimami Masjidil Haram. Siapa namanya? Abdurrahman. Hari ini gelarnya adalah Profesor Dr. Asyikh Abdurrahman bin Abdul Aziz bin Muhammad As-Sudais Al-Hajj. Luar biasa, gara-gara dikentak nang ibune. Yang ngono ibune ngomong kasar karo bocah, ana minggat nyolong bang, ana minggat harus dadi apa, dadi pencopet ya. Aja mulane ngomong-ngomong sing apik-apik. Marahlah, iya marah, tapi hindari ngomong kasar mbok nganti malaikat lagi liwat melu ngamini. Ketika terjadi tongan elek ibu sing dadi, dadi siapa sing rugi? Ibu, anak polah wong tua keprada, wong tua polah anake tambah. Wong tua polah anake tambah pinter ya gara-gara tongane wong tua, tambah elek ya gara-gara perilakune wong tua, tambah bobrok ya gara-gara didikane wong tua. Tergantung polah wong tua anake tambah-tambah apik karena wong tuane, tambah elek ya gara-gara wong tua. Wa nibiru abaakum tabirukum abna ukum, kayang apa bocah tergantung karo perilakune wong tua, ajaran didikane wong tua. Nggih napa nggih? Mulane siji, hindari nomor siji donga, loro hindari ngomong kasar, nomor telu ibune aja gampang banding-bandingna bocah. Setiap anak, semua anak, anak-anak kita, cewek, cowok, anak-anak kita punya bakat keterampilane masing-masing. Sapa cilik panganane milidi. Besok dadi juragan milidi. Allahumma sepesiki bocah pada seneng lato-lato, mesti dia dadi juragan lato-lato. Tapi mbok menawan teng mriki gawe lato-lato kang tabung gas sing 3 kilo jajal. Tong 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 di banget bisa. Ya, sepesiki pada seneng mengenduran besok dadi juragan dur, duren cepet. Ibu ni kari mensupport, rasa banding-bandingna. Kayak contoh mas, kayak contoh anak Yu Mariati di pasar kebon ngarang-ngarang limang ubin, siki bisa panen jahe, bisa tuku mobil, bisa tuku mobil. Kayak dicontoh kayak anak Yu Mariati pasar lahan limang ubin, bisa ngapa? Bisa nandur jahe, panen jahe panen pindu bisa tuku mobil. Ibu ni kau bangga nak anaknya tangga nih. Bocahe ora terima ngomong maring gue sing anake tanggane, mas apa iya sampean tuku bisa tuku mobil gara-gara Atul Jae karo lemahe. Atul Jae karo lemahe jere. Ya Allah, ya gue mulane wong tua. Bocah, tugas orang tua bukan banding-bandingna, lara ati putih banding-bandingna lara ati. Ya mas. Tapi wong tua dongak-dongak nah mensupport nyekolah nah motivasi kon memberi motivasi dorongan bocah ora kepeng dibanding-banding nah anak ora kepeng dibanding-banding nah lara ati. Tapi wong nyong sing gawe ya wong tua, masa wis digawe-gawek nagari dibanding-banding nah maksudnya apa? Nyong ora kepeng didatengi nang urip nang alam dunya sing karep anan nyong ge wong tuaku arepe wong tua barang wis dadi anak
aja banding-banding na mulane apot tugase wong tua apot dunia akhirat nang tangane wong tua bocah mulia nang akhirat ya gara-gara didikan wong tua bahkan mancaroka waladuhu jahil kullu dhambin amilahu alaihi di wong tua mati nang alam barzah nang alam kubur anak nang dunia keleleran orang ngerti agama bocah sekolah yang ono ora yang ono ngaji yang ono ora yang ono ana wong tua nang alam kubur anak tinggal bodoh perkara agama kullu dhambin amilahu alaihi mangka dosane anak gedene kaya ngapa wong tua kecipratan dosane anak dosane wong tua apa membiarkan anak nang alam dunia gemien dalam kebodohan perkara agama naudzubillahi min. Tapi nek bocah pinter agama bocah ngerti Quran mulia ana matine wong tua ya Allah kula kirim Fatihah ya Allah kula kirim Yasin ya Allah ya Allah kula sedekah sedekah ganjaran ke wong tua kula ya Allah alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim wa ma li la a'budu alladhi famarani wa ilayhi dar a'abtahidu min dunihi aliyatan in yuridi rahman bidunil ladhani anni shafa'atukum say'aw wa la yum إني إذا لم في ضلال إني آمنت بربكم بس الحمد bocah SD mulai maca Quran suarane apik bismillahirrahmanirrahim Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litasqa ila dhikratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa al-ardu wa samawati al-ula ar-Rahman ar-Rahmanu 'ala al-'arsi istawa alhamdulillah bocah sapa cilik senenge apa senenge Budin ya mesti dadi juragan Budin cilik sing seneng wayang Mas Ulin, ya anaknya yang seneng wayang, gawa maring Karang Rena, gawa maring Cilacap. Oke mas, anaknya yang seneng wayang, nih, tak belajari wayang semampu gula. Gula ora isa dadi dalang apik ora bisa, mung seneng karo wayang dadi dalang pelok bareng. Dadi kula kepengin anak-anak pada dadi dalang iya, tapi sing dadi seneng ngaji, seneng sholawatan, dadi ora mubah, ora apa? Ora mubah. Ya seneng suluk apik ya seneng sholawatan nada misale bayati karo ros nada bayati sallallahu wasallam ala nabi sayyidina bayati ros kuntukal mayasi ya umari ya husain albani gal yusari ros assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin tarhim kemudian adzan ayyalus salam adzan apik lare-lare pada seneng adzan jos sholawatan sholatullah salamullah ala zahir rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah bocah pengen dalang tek tampak iya anak kelir anak wayang anak gamelan iza tapi syaratnya siji ngaji deset ngaji dulu bisa maca Quran-Qurane apik nembe kon go suluk tadi suarane apik aja kurang go ketungkul nyipati dunya tok tapi akhirat ya diurusi ya wis apik ngajine sholawatane mantap nih lare-lare tersebut kemudian apa mas terus mau linyung diwarai suluk iya umbung lagi mendung enak gosok rambutnya sampai kape temen ya bungkus ya. rambutan ya duku ya durin ki luar biasa si galuh makmur Allahumma jago kluruk rame kapiar si lowo kalong samyo luru pandelikan jerih kawenangan semune ing bang wetan sulake pon mertandani yen wis bangun enji
rembulan wis gumlewang sakileneng gunung-gunung ing pratesan wiwit obah ing pratesan wiwit obah ing Ibu ya. Kakang Resi Pujangga Dewa Kakang Aku adimu putut guntur geni soko guwa selo mangeleng Kakang Aku ngelak ora kepengin ngombe banyu kali Aku ngelih ora kepengin mangan boing dami Aku ngelak kepengin ngokop getie menungso Aku ngelih kepengin ngeledak balungi menungso Nggak gelak dagingi menungso kakang Ihihihilah dalah Ihihihilah Ong ing ila ta lela lela lele dong Mas ga Mas Petruk coba Jep meneng anakku cahayu Berarti anakmu wadon Nyong pengen anak lanang, balik ini, nyong pengen anak lanang. Tak lelo, lelo, lelo ledong, cep menengon anakku cah bagus, tak kutang selendang cari kawung, ya nangis. Ibu bingung tak kadang bisa urip mulia satrio satrio utomo ngelorke asmane Apik suara mu ya truk. Alhamdulillah. Apik. Umur piro? Kula? Nggih. 17, Pak. 17. Heeh. 17 minggu. Masih masa pertumbuhan soalnya. Pertumbuhan. Nggih. 17 kuwi anu sisane apa kepiye? 17 pindho. Apa kuwi? Untune telas pipine kendho. Mas Petruk itu mengajarkan kita, Truk. Pripun? Gus. Sunan Kalijaga itu ketika mengajarkan adanya Petruk, adanya mulane Petruk dari kata Fatruk. Napa? Fatruk. Fatruk. Samir ala khairin Fatruk nganil baga. Samir itu semar. Samir cekelan sing kenceng karo agamane Gusti Allah. Ala khairin nglakoni kebaikan. Khair, khair nglakoni kebaikan. Fatruk ninggalaken. Dadi yang namanya Fatruk. Kuwi artine ditinggal. Nggih, nyumanggaaken. Nyumanggaaken. Tinggalaken apa barang sing ditinggal? Nganil bagho bagong nganil bagho barang-barang sing lacut. Dadi Petruk kudu bisa ninggalna barang-barang sing lacut. Sing ora patut, sing ora pantes, sing ora diridani karo Gusti. Kuwi samir ala khairin fatruk nganil bagho. Jajal maning tak lela. Oh
sih, pripun? Ya nyong takon karo wong sing wis gedhe tua. Nyong iki gedhe tua. Nyong arep takon. Nek cara-caramu, caramu, cara kamu mulih bojo sing kepriwe? Nek kula. Ya. Nek kula niku sing manut, Pak. Terus nggih manut mawon niki. Manut priwe? Lah, niku sinten sing gampang diapusi janjange. Oh. Iya. Gampang dilomboni ya. Nah, nggih. Ini para ini, ini para ini. Niko ingkang matur, Gus. Iya. Manut. Kira-kira nek manut-manut ya, manut ya. Anje. Senajan manut tapi nek ireng kaya totok menyan kepriwe? Justru malah niku sing awet, Gus. Awete kepriwe? Lah sanjange tiyang niku nek ganteng paling-paling suwene 10 tahun, 20 tahun wong entek gantenge ilang ayune. Nggih, nek kados kula lah niki awet. Nanti mati ya elek kaya. Nah, kados niku maksude. Bener-bener. Mulane nek pados garung niku sing kados kula mawon. Nyung bojo karo kowe. Maksude prawan-prawane oh. Niku nek jenengan Gus mosok jeruk minum jeruk. Iya ya. Oh, dadi nek mbak-mbak iki priwe sing kaya jenengan? Ah, nggih niku madose sing elek kados kula mawon nggih, Mbak. Dados mengke awet. Mboten gampang rusak. Dijamin sampai tua pun tetap elek. Alhamdulillah. Tur ora tenang gampang setruk serangan jantung. Amin. Metu awan yang ana, metu wengi betene wong gandeng. Lah nggih. Gagah gedhe dhuwur kaya Pak Camat. Ah, medal sedhithik langsung. Pak Camat ora tenang nang omah jane asline, mbok kuwatir kecandol liyane. Nggih, tenane gareng metu kluyuran kucing ora doyan. Alhamdulillah niku. Bener kowe, bener. Kucing we ora doyan. Beda kalau Pak Camat tindak-tindak, wah nang tindi Bu Camat ora tenang atine, kuwatir ke bapak mbok kecandol liyane, kuwatir. Mulane ora mulane ngatos-atos Bu Camat. Kadose Bu Camat lawan nderek. Nggih. Oh, nderek niki. Oh, atos-atos Bu Camat nderek terus mawon pokoke. Bulure nggih nderek bulure niki. Nderek niki bulure nggih mulane. Mulane ora usah gagah-gagah dudur ganteng-ganteng sing penting. Sing penting syukur mawon lah. Sing penting syukur krungu kae syukur. Sing penting pada syukur nikmate Gusti Allah. Siji golet bojo jere Kanjeng Nabi sing ayu. Aku lah dereng panggih sing ayu niku. Tapi rek nutruk sing jenenge ayu kan kena digawe. Anjir. Memang ini rumus tak atur rumusnya dulu nanti kita bahas. Golet bojo siji sing ayu. Niki jare Kanjeng Nabi. Nggih. Sing ayu. Loro sing sugih. Kecukupan. Ora kusah sugih-sugih banget kecukupan. Nomor 3 sing turunane wong apik. Nomor 4 agamane apik. Niki sing menjadi umume ngendikane Kanjeng Nabi kalau kondisinya normal. Golet sing ayu ben ora isin dijak kondangan. Percaya diri. Siji golet sing ayu. Ben dikabang-kabang lo kita nyeneng nak. Anjir. Bali bojone ayu. Ya Allah istriku. Bojoku mai bojo misale bojo sing ayu ya. Iya. Loro sing kecukupan bandane wong ibadah rata-rata ya karo harta memang uang bukan segalanya tapi rata-rata segalanya nganggo uang. Nomor 3 turunane wong apik wong sing digolet bar bojo adalah tanah kahu tanah salu nikaho siro kape lan duwe anak siro kape go sambunge keturunan. Dadi besok wong tua mati anak sing padha gelem donga ora kaya pitik ora kaya bebek mati pendem langka sing donga lah kita menungsa duwe keturunan anak-anak sing padha ngerti tanggung jawab anak mati nih wong tua padha gelem dongak-dongak na wong tua keturunane wong apik. Nomor 4 agamane sing apik. Tapi yang namanya ayu kan kena digawe. Niki ya Petro nganggo parem putih-putih. Niki wau nika anu ibune kan ajeng damel bakwan. Nah langsung kula garuk ngoten kula. Lah kula awit wau mulane diburu-buru mawon kalih panitia niki. Ki sing abang-abang lambene nganggo apa? Niki. Niki kula wau nika somba ajeng damel nika. Didamel pewarna masakan niko langsung kula rebut kula damel niki aja-aja nugeti ayam nggih ya pundi iya yeah.
Dan lu gede tong mriki wong ayame montas tong mriko kok. Ya, niki ayo kena digawe. Anje, jenengan hari ini golek wong wadon ayu pirang-pirang jacrah kathah. Nyoba sering ketipu. Dhuwure ayu, glowing, sikile polang. Temenan. Berarti nek mirsani saking syukurien niku. Nek sikile putih kaya nyong. Yeah. Ya gong nek ngene iki gong. Putih ya, sikile putih, sikile putih. Ku kaya ngger kenang banyu wudu, kenang banyu. Wow. Yeah. Cuman rambutnya akeh banget tadi. Lanang ya kaya kiye, lanang lah rambutnya kaya sikil meja. Paham? Yeah. Darani, saksi banget kok sikile. Neng. Ya ngantek ibu kowe ya ada di peduli kaya. Ya Allah, tangane lho, kurang apa? Eh berarti ora tipu-tipu reng. Mboten siki pada tipu-tipu reng pada glowing-glowing. Aduh. Sikile kaya totok menyeni reng banget ya. Ayo, kudu ngecek. Ayo kena digawe. Ayo biasane nglarani tok. Aneh aja ngomong ganteng larani lho ya. Siji ayu. Ayu kena digawe. Oke, berarti siji kena dikerenah. Loro harta sing kecukupan. Orang ana wong melarat, anane wong sing gedhe syukur karo wong sing ora ana syukure karo Gusti. Akeh wong duwite akeh, akeh bandane pirang-pirang tapi langka syukure kurang baik. Laisal ghina an kasratil arad walakinal ghina ginaunas. Yang namanya suki ing bukan ing dalam harta, tapi yang namanya suki ing dalam ati sing gedhe syukure karo nikmate Gusti. Nomor telu adalah tentang turunane wong apik. Nomor papate adalah agama. Tapi Kanjeng Nabi setelah dawuh kaya niku, Jeneng Nabi menambahkan wong wadon paribasan budak legam ireng kaya ngapa asalkan beriman, wong wadon melarat, melarate kaya ngapa. Tapi dua pilihan, siji wong wadon ayu banget tapi nganggo karepe dewek musyrik, ora percaya karo anane Allah, ora iman karo Allah. Dibanding nomor dua, wong wadon ireng banget teh kaya jenang jamuran kaya ngapa. Berarti jenang jamuran ireng dibedake kaya jenang jamuran. Contoh ya, ireng kaya ngapa. Tapi beriman, salate apik, bagus ing ibadahe, jere Kanjeng Nabi lebih baik budak yang legam ireng kaya kaya tapi beriman. Nomor empat, gongnya adalah agomo. Karena kembali lagi apik orane keturunan berasal dari seorang ibu, ibu sing taat karo perintahe Gusti Allah. Amin Allahumma. Orang ana wong wadon kaya dorok menyan tenang bae. Sigalo ke ayu-ayu kabeh, ayu-ayu kabeh, manis-manis kabeh, tur salate mempeng kabeh, seneng sedekah jariah kabeh. Amin Allahumma. Dadi besok mati ana sing padha gelem donga-donga. Nah, Allahumma. Mencetak anak tidak saat wis dadi bayi, wis dadi bocah, tidaknya itu. Tapi sejak bocah nang wetengan wis ana pelajaran 4 bulan maca Al-Qur'an selawat. 7 bulan bocah nek lagi 7 bulan Bu. 7 bulan nek cara sigalu sigawe acara apa? Mitoni. Kuwi nek cara dukun bayi kuna, kuwi sing lagi meteng kon jagongi kelapa gading. Jagongi kelapa ora digambari Kamajaya Kamaratih. Dijagongi kembange banyu kembang mengkong wadus syaratnya didongane nang wong kathah. Maksudnya kelapa kuning kena ngebangun gone kelapa kuning gue main kok bocah lahirnya nyenengi siapa wong ora kepengin nyawang kelapa kuning nang dipe kelapa kuning nyenengi bolane kena ngapa wong Jawa pakainya kelapa kuning ora kelapa ijo apa meneng kelapa kiring kelapa tua tapi nganggone kelapa kuning mergane gue gawe seneng simbol nyenengi cilik tapi nyenengi. Ayo nyong. Iya cilik. Cilik tapi nyeneng. Wes pede banget ya. Nyenengi. Kayak kelapa kuning. Tapi kan benyong ora disuki kelapa kuning. Kelapa parut. Kelapa kuning.
Kita dadi wong tok gemien nek cara dukun kuna, cara dukun bayi gemien, kowe kon dinapa? Jagongi kic kelapa kuning kon nggo serana tok dijagongi kelapa kuning kon diadusi karo banyu kembang sing didongani nang para tiyang kathah niku, monggo insyaallah bocahe bayine nyenengi. Jenengan duwe omah angkere kaya ngapa tek didoki. Nggih, ilmu niki. Jenengan jeneng diganggu nang sing ora keton nang jero omah kaya niki kan ana bae. Jenenge lemah kuwi mawane dek-dewek, ana lemah sing lemah adem, ana lemah sangar, ana lemah sing gemen go tanggo kendhat wong dan sebagainya kuwi mrabawani dek-dewek. Jenengan nek omah mandan angker tulung ditanduri. Tanduri apa? Tanduri kelapa gading sebelah ngarep pojok kiri. Ke omah. Omah ya, omah. Sebelah ngarep pojok kiri nek niki umah berarti teng mriki asal lemah dhewek aja lemah tanggane kowe beda soalnya beda wilayah lemah dhewek niki negeri niku umpamane niki kok mandan panas maka ditanduri kelapa kuning teng mriki sebelah mriki karena pojok kiri ngarep nggih termasuk sumur apike nang pojok kiri ngarep nek ora nang buri sebelah tengen. Buri tengen nek ngarep kiri. Kuwi nek apike sumur, apike lho ya, sekadung masa dibongkari ya rasa dibongkar-bongkari wong sekadung. Nggih apike kaya niku. Ada pohon-pohon yang bisa menangkal demit. Siji kelapa kuning, loro pring gendani, telu pring kuning. Niku beberapa pohon sing bisa nangkal adanya jin setan dadi manggone konang kono. Lah nek omah ngarep ngidul karo ngalep ngalor apike ditanduri pring gendani karo pring kuning. Omahmu ngadep kendi? Ngadep dhuwur. Ngadep ngidul terutama sing ngadep sawah sing ngarepi sawah apike ditanduri pring kuning utawa ne pring gendani pringe cilik-cilik ora gede-gede pringe cilik-cilik apike ditanduri kaya niku kuwi nggo ilag-ilag niku. Jadi apa ini semuanya itu banyak pertanyaan, banyak yang harus kita pelajari, banyak sekali yang harus kita pelajari. Kudu ngerti kita wong Jawa aja ilang jawane. Kenapa kula bahas kaya niki? Mergane kula wong Jawa. Hari ini wong Jawa pada ilang jawane. Ya ngaji, tapi wong Jawa tetap tinggo. Bagaimanapun kita urip nang tanah Jawa kudu nang Arab, kita urip nang Jawa, urip nang Banjarnegara, ngerti budaya Jawa, ngerti perilaku Jawa, ngerti tata krama wong Jawa, ngerti adat wong Jawa. Wong Jawa harus kita junjung karena kita urip nang Jawa, urip nang Arab ya urip nang Arab nganggo budaya Arab ngana. Budaya Arab lah kita wong Jawa. Aja dipaksa digawangi nek kita wong Jawa ya kita ngaji perkara agama dan Jawa. Ben dadi wong sing Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat. Allahumma. Ibu nggih. Niku dadi pelajarane kathah. Wit-witan ora kabeh ditandur nang Arab apik. Ya ana sing apik, ana sing kurang apik nek nang Arab omah. Jadi yang namanya wit-wit gede, tulung aja ditandur nang ngarep lawang. Nang apa? Ngalang-alangi mung liwat. Ya maksudnya kaya niku. Nggih, dadi kudu paham utawa ngerti muga-muga berkah. Amin Allahumma. Pun kira-kira banyak pertanyaan silakan tanyakan kepada yang berwajib. Donga sabu jagat sareng bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Allahumma katra gidri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra gidri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat-ubat muga-muga diparingi selamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil. Pak Lurah miki takon masulin anake pira. Pak Lurah, kula niki kelahiran 2000, tanggale 27 bulan April tahun 2000, umure kula 22 tahun, ngesuk April genep 23 tahun. Muga-muga berkah.
Qala ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi wal habibul ladzi daraja syafa'atuhu li kulli awli minal ahwali muk ya rabbi bil balik maqam waghfir lana ya wasi'al al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Apa tulah pangapunten muga-muga berkah pangapunten nggih nggih. Matur nuwun sanget wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten Bapak Ibu aturipun maidhatul hasanah saking Gusti Linuha. Mugi kanthi maidhatul hasanah ingkang sampun dipun aturaken bekto manfaat barokah lan ilmu dumateng panjenengan kula. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang minulya adicara pungkasan. Sumangga panjenengan lan kula samya mos hamdalah sesarengan alhamdulillahi rabbil alamin. Kula minangka pranata adicara mbok pilih wonten klenta-klentunipun anggenipun kula matur. Sukara ingkang boten meranani wonten penggalih panjenengan sami kula nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Airul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur Bapak Ibu, monggo mugi dugi dalemipun kanthi sowang-sowang.